Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Hari ini rame, guys. Rame. Hari Sabil satu. Rame sekali. Rame. Kita bersama dengan Lekmat. Kerem neng di? Ki bar ngambil pokok pisang emang. Terus? Ya, kursi. Oh, arep ngambil kursi. Wong-wong tonggo-tonggo sing di kursi kali. Iya, ngambil. Minjem, guys. Ngerti ngambil gak? Meminjam. Nek ini sudah tradisi pinjem menunggu. Iya, wis biasa. Gak usah beli. Ngomong-ngomong kok HP ku mantet-mantet ya. Aja lah cuma mantet-mantet ah. Magem-magem piye toh? Ini sarapan, Ed. Wes, sing nyarapi sapa ke? Lek makan sarapan langsung kok kono langsung ibu. Ya yo ke Caca betul bae umran-umran apa ke? Langsung ibu aku kok kene. Lah yo, lek mat lah imbu pirang-pirang ke. Imbu pindo. Imbu pindo. Kan kita galungane sing iwake tok sing tak pangan sing akeh kan. Wah, ora apa-apa. Kesempatan kok enek kok. Jarang-jarang enek lho. Lah iya, ini iki pokoke apa? Season momen banget iki. Momen banget. Ngomong cahayanya kok gak anu banget ta. Oke, guys, tak walek. Mau tak pencet loh, mati dewe. Enggak, mati dewe bro. Enak mau telepon masuk. Enak laporan meng, apa kok TikTok? Kok mandek dewe mau wis nyala. Ngene model nganono. Apa sawaran di pesawat. Lah meng nyala loh ya, lu mandek dewe. Nek ra ngono notifikasimu patenono. Lah yo, kelo arep go ontran-ontran nang ndi ke? Wadarep neng di ke ontran-ontran dadi neng. Oh halo-halo, dipendekno ya, Pak Minto. Neneng kene bendek. Neneng anu wi diumumkan, diworo-woro, woro-woro. Woro-woro, woro-woro. Ki rame lho. Posisi rame ini, guys. Kok bengi kaya apa ndah niyo? Siswa budaya. Nah, iki kan hiup to, Pak Minto. Laku media iki ketok puteng. Apa sing teko? Layange ya. Flashmu kak ne yo. Flash e aja no. Malah ulap. Yo nek kanggomu ulap tapi nek engko dadine gak. Oh. Anone teko lho. Sing nggo apa? Nggo apa kae Pak Minto? Wayang. Heeh, sing nggo wayang ke lho teko lho. Tung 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 nggono go anu gonge wi. Gonge dikeki gule wae engko. Gonge wi kalau kalan ngene pokok kono. Ya dari sana to, khusus dari punya Pak Dalang Dwijo Laras lo jenenge. Lo treke tulisane Dwijo Laras Dalang Tanto. Wow. Layo, wow, yo kok dipoto to ya? Kamu. Dalang Tanto. Tek. Cek apa ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame, guys. Sing wis anu, sing wis bar mangan ya toh, bar mangan. Wong edun. Iku wong edun iku, cacah edun, cacah. Pecah-pecah edun. Yeah. Sarapan Rin, Pak. Langsung mawon. Iya. Isih ora iki, brambange kersa ibet ae. Kon ngrajang jaran. Oka ketok, Mi. Semarang tekan pirang-pirang jam? Maring mangkat isuk mau ya. 3 jam ya. 3 jam. Wong piro iku? Bayar wong piro? Satu, dua, tiga, empat kaji naik. Ambil seragin kok. Cek. Oh.
Uhu ha. Tahu bulat. Kok iso ya? Ase, hari ini datang, guys. Kok iso mamu sih? Wis gak ambles ya? Aman nih. Ambles lah, sebelah kono. Apa toh? Ini mundur balas sendiri loh, balas nyaman. Cara mobilnya, anu? Tombol ini bisa nyoper, Prato. Eh, Pak Hadi, ringkes api ringkes lah. Ini loh, ini tinggal ke duno. Ayo, nanti singkir lah. Baca, Pak Minta. Eh, Kak Hadi. Ini sih reket-reket kayak guri. Ayo, ngemangin. Dilepaskan ke ngapain. Apa popo ni? Tak popo. Hop. Eh, gol ni. Jangan disikir dulu. Eh, lembu bawa. Ada kafe kanan ni. Sopra. Jadi hadirlah wayang kulit. Lakon mata mati to. Kandrim kita ini. Rame. Hah? Antara ini loh, Bok. 1, 2, 3. Montor kembet. Mati, Nek. Ya Allah. Awas gendeng, guri gendeng. Mati, Nek. Oh, Bob, cabut. Ya. Kayak woro-woro apa, kaya? Woro-woro. Lali yang kurang, Mas. Tadi kayaknya tulisan, Mas. Nah, ini Pak Pirno, saya nanggap, Mas. Lakonnya barang dibalik, ya, Ben. Kok lucu. Kursine teko, Bro. Cancak. Eh, bar jupuk kok ndi we? Loh, Bune RT Sarno. Bune Sarno. Wah, gede gede. Iso numpak mobil truk. Iso. Apa? Numpak mobil. Yo, kene yo. Yo. Wangi to Bang Loro misal ya. Ya pakeng tambah iso. Kulo wi barak wis melek. Yo wetak to pisan gone etan kono. Yes. Etane. Masangi karpet. Wih, karpetnya dipasang, Bro. Masya Allah. Pilih milih kursi tangga-tangga. Oh, sampeyan ditulis sih jenenge. Kilo Pak Dwi Jo Laras Indonesia Dalang Kangkung Lebes. Ayo, cabang medun. Kopiku kendi lali ya.
Suti Cipto. Kertasnya tangan nutupi wi lo. Yes, lalat itu lalat. Wong aneh, wong aneh, wong maksudnya wong anyar gini. Ini sing turun yang jero. Boten mulang nginceng tok lho. Aja. Hei, Pak De. Lebet vlog. Rame niki. Sa, Kela ning ndi? Kela ning ndi? Oh ya. Perapian nanti sore dipakai, dirapikan. Kopine nak pahit. Lah nek legi anu padha ora gelem. Sendan. Sarapan riyen niku enten. Oh nggih, lurus mawon. Nggih, lurus mawon pegangan niku lho. Ya, lain nyalakno banyu gur wis pekrom. Nggo nek pake. Masa? Harus diisi ngono nganu kentekan. Lah yo. Mriko. Niki buntu. Mboten. Maksude? Arahe wonten lho kiblat. Oh, niki ler. Niki ler, niki kidul. Niku ngetan, panjenengan niku ngetan. Nggih, niki kilen. Niki kilen. Bingung. Paling bingung. Lah nggih. Ah, kiblate kilen iki lho, kiblate Pak De. Dikopeni riyen mengket terus anu. Panggah anu eta. Nek kiwo niku mboten lali. Kiwo panggah entan nek tok. Ya nek ngerti madhepe ngidul. Madhep ngidul kulo lara. Lah wong aku sing penting yakin kok. Lah niku sing penting yakine niku lho. Nggih. Penuh nek gak yakin ya. Saya gak yakin gak salat. Nah. Kopeni Rin. Dalam Pak. Kulo ngapak, Pak. Anu asli Cilacap. Nggih, senes kulo Purwokerto. Nek Mbak Chandra kan nang Cilacap. Ngobong congor nggih niku. Udut. Antesan ndek. Lah yo udut. Ngobong congor. Pak De gondal gandul. Aja kaya kue lah to kan. Oke. Oke, ketalan kali Mbak Chandra. Foto ya, aku pengen foto. Oke, kampil. Ada orang ngapaknya ternyata. Si Den ngapak.
tiang ngapak kula teng mriki pun pinten sedasa taun. Nggih, kula pun ketularan bahasa mriki. Makane kadang nek lab lawe wong ngapak kok gak iso ngomong ngapak. Lho lho lho. Saat ini kula ketularan bahasa Madiun. Nggih. Apa? Sisa mama. Ayo sisa, saya ambil kursi. Ayo sisa. Lho, delok alate mudun lho, Lang. Lho, awas lho ya, aja ning kono ya. Minggir. Apa itu? Minggir. Apa itu, Mak? Apa itu? Itu alate kanggo wayangan. Kanggo wayangan. Lah niku kok didamelke terowongan terus dengge mapan film. Nggih. Semarang mriki pinten jam? Jam 3 jam. Oh. Nggih, nggih. Jamane 3 jam setengah. Ngetol. Ngetol, nggih netol iki cepet. Pika doyok kene pika doyok. Wong wis golek kursi. Pika doyok, anakmu doyok noti. Anakmu iki. Pika doyok. Pika doyok le. Oh, pika doyok. Pika doyok, anakmu sisa dek namu. Anak apa awakmu? Lah wae anake sapa? Anake saiki. Anake Solikin. Lah ayahmu apa Solikin? Ayahmu sapa jenenge? Saiki. Solikin. Berarti dadi anake didik kuwi. Iya ta? Kok iso anake Solikin lho piye lho? Anake sapa muni anake Solikin? Apa? Maco, aco mubung-mubung banter kok juglang rene kok. Sone nggih pun berangkat to, Pak? Oh, dhisik. Lah tapi dereng tekan mriki. Nggih. Paling ge alon-alon. Lha ke Bu Septi ngeterne sapa iki? Mriki Bu Septi lho. Kowe gak masuk. Ya celok, bosa. Ya, ya muridnya bengak, bengok. Jadi Bu Septi kon mandek kene iki kon ngurang ning kene. Lah iya. Anak-anak Bu Septi. Bolos, nek Solikin libur. Nek anake Piga iki jare sakit. Lah iya sih. Ayo, aku coba lihat pripate lah ini. Iya, pokoknya tak gret itu. Pokoknya kopi pokoknya aja sampai telat, Ro. Aku kan kopi terus. Kopi terus ya, Ro. Kopinya spiro. Kopi lagi urusanmu. Wisting papat lo, patang teko. Iya, gak masalah. Patang teko, bro. Tapi kan cocok karo wonge. Oleh kondi. Semarang nih. Ini gua jajah Semarang. Gila, lama Semarang. Gila, awakmu gila. Gila, si Den, kayak si Den, bapakmu. Jika nama kamu lho, kok Semarang ini? Jauh-jauh Semarang, lho ya? Apa yang disini? Yuk klengkeng KB? Klengkeng. Oh, klengkeng KB bro. Oh, apa ini? Ini apa? Truk ini? Ini truknya. Isini? Isini? Isini ini kira-kira wayang. Son? Son. Son. Son kok ini? Oh, lho. Wila. Duwijo kangkol dah. Pak Duwijo. Duwijo laras. Duwijo laras. Anu nih klepe jenis Duwijo laras. Dah dalangi. Bapak Duwijo kangkol. Siap. Kalau kau dulu thumbnail. Yo nong gue mau thumbnail. Di foto kau. Alah kau yang bis nong. Alah, wes di si iya. Hangat lo. Iki lo hangat. Kenapa ini hangat? Masalah mau ngeplok. Ya lo yang ini lagi kiar.
Urung tak luncur lah, tak dua wak, no cuk mau ke Bang Samo. Ben, gak apa-apa. Kekes. Kekes, cukup cerita hari ini. Ah? Yo, tutup, tutup Ji. Kok bisa menutup vlog Ji? Bisa lah, deng Ji. Deng Ji, deng Ji. Tutup. Ayo latihan, latihan nge-vlog, latihan nge-vlog. Gila pinter. Gak bisa lah. Penutupan kok gak bisa. Tak, gak bisa. Tenang. Iya, aku tak tahu. Aku nak nutup paling tak ujian dengan aku. Oke, kita tutup vlog hari ini, guys. Iku gak melane tekok sa anune sone sa apehane. Terima kasih sudah menonton ceritaku hari ini. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.